Urip sejati kan sejatine urip, kan urip sejati kan wis sing wis ngetutne rasa jati diarani urip sejati. Sejati Sejatine ngurip ya sing ngetutne uripe sejati, kan kok godho welak-walek to Le? Nggih, ae sing wis ngetutne rasa jatine, heeh. Kenek diarani urip sejati. Maksudte ngene lho, lelek, iya iya lek ora-ora kuwi lho sing sejati. Lo enek to sing iya, ala sik. Angen-angen e ora kenak akeh tunggale. Urip sejati ku kudu sing ditutukne ya rasa jati. Kuwi kene diarani urip sejati. da omonge kok tempuhan uh, petang puluh dino, ngebleng satu dino cetuk mbahno urung ngandel nah sedap hmm. niki damel tiyang engkang sampun saged kepangge kalih guru jati hmm. nah kan pasti namine guru kan maringi pelajaran heeh hmm. wujudipun pelajaran yang dipun paringi guru jati niku pripun nopo bentuk e pelajaran ngoten nek jenengan kan ngendikan ngeten le ngeten le ngoten nah terus hmm. guru jati kali kula kali panjenengan iku pripun Lha kok lek jane ngene ya lek ya, dadine kok lek kabeh iki wis iso ngetutne lakune guru jati tapi menungso sapa -so ae lek wis cetuk guru jati ne dadi wong goblok Maksudnya, tripun. tapi yo ya, diarani kudu dadi di wong goblok. Ora alehku pinter-pinter. Nggih. Lah lek duwe rasa napsune sik ku pinter, okay. si -pinter. wis pinter kok dekon Lah wis pinter kok njaluk warah. Tapi lek wis ngrasakne kuwi dadi cetuk karo guru jatine, dadi wong goblok. Penake piye urung antite kon diomongi. Oh. Lah lek sik kedere nafsu. kok wis pinter kok ya warah teko guru jati, Le. Mantun tilem. Nggih, nonton film nggih. Heeh. Kok maromara langsung saged memahami sesuatu. Mm Heeh. -hmm. Ingkang wae tasik dipun padosi ngoten nggih. Mm -hmm. Oh, ngene to. Ngoten niku napa wujud pengajarani Guru Jati napa mboten? Pokoke samung barang ngopo, sing bener kuwi ajarane Guru Jati. Lek sing salah ajarane C. Kan ngono lho penake. Oh, nggih, nggih, nggih. Dan lak. Datine aja diubal-ubali lek nanu jak lek jawab. Mesakne sing nangkep. Heeh. Dan lamahane tiyang niku benten-benten nggih, Bang, nggih. Ya beda-beda datine -beda. jane lek lakune lek nang nuju nang langgeng abadi gak beda kudune lek ora lek liwat laku temen liwat dalan siji bener ya sik nasar. Mmm. Mulane wis ngakoni dalanku siji bener. kan jelas. Nggih. Kulo niku gadah lakuku temen kada kenalan. Tiange nggih mbon sepuh. Heem. Nggih ngapunten. Mboten pateo ganteng, Mas. Kaletang-tanggine nggih diwastani tiyang wis pokoke mboten gendang ngoten lho, Mas. Tapi tiyang nek kadung donga, Mas. Ya wah kene PD-ne mboten umum pokoke. Gedah gawu niku, Mbak, nggih. Uh Heeh. Oh, Ayu. Hmm. Bidan sisan. Napa mbake niku mboten bejaji cara kasarane, Mbak. Mm -hmm. Nah, napa mergi keyakinane napa napa ngoten niku, Mbak? Ya saiki ngene, sing wong ayu nyawang wong elek ki lek tre kuwi kuwi elek ngono ya. Yeah. Tapi sing nganti bidan kuwi ya nggihan teng kaya Janaka. Oh. Saking cara kesuciane. Bersih lah ngono. Kutek, mboten mergi disuwuk ngoten mboten. Enggak, kuwi gak enak suwuk-suwuk. <laughs> kuwi ya kegakiban pisan ngono. Lha kuwi ora mesti ya cara golek ngono kuwi sewu datan antuk setunggal. Iya, iya, maksud kula ngoten. Tiang niku ndonga damel cari cara napa ngono mboten masalah, rapale wiritine napa mawon, wis pokoke mboten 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 perkawis niku nggih. Mm -hmm. Sing penting yakin kali Gusti ngoten. Iya, ingin ini, le, iki ene kudu kan kudu aja nganti salah kaprah ya nggih nggih lek kanggo pribadi hmm. ya isine njaluk lek kangge liyan donga hmm. lho kangge awake dhewe didongakne nggih nggih Gusti Allah itu tempat permintaan dan pemujaan wis yes. tempat permintaan dan pemujaan. dan pemujaan. Hmm, hmm, hmm. dengan adanya ya, pemujaan ini minturut coranu pelajarane sing ngajar ngono mm -hmm. lek Gusti Allah wis kuwi mau sak ojo, sak isamu aja ngisah-ngisahne karo ndeloso ya oleh karo ngrokokne penak <coughs> lha nyatane ngono kok lha kira kowe nang sarah aku ora diantemi boto nggih <coughs> <coughs> niki kula ani anu, Mbah. Napa? Eh uh, ingkang dipun niki njenengan dipun jenengaken jelasaken babagan urip sejati lan sejatining urip niku lho, Mbah. Urip sejati kang sejatining urip, kang urip sejati kan, sejati ini urib. kan, urib sejati kan wis sing wis ngetutne rasa jati, diarani urip sejati. Heeh. Sejatining urip ya sing ngetutne uripe sejati. Kan kok godho welak-walek to, Manggane sapa ae sing wis ngetutni rasa jatine, uh -huh. kena diarani urip sejati. Maksudnya ngene lo lelek, iya iya lek ora-ora kuwi ora, lho sing sejati. Hmm. Lo enek to sing iya, ala sik. Angen-angen ora kena akeh tunggale. <laughs> urip sejati ku kudu sing ditutne ya rasa jati, kenek kena diarani urip sejati. Hmm. Lha laye sing uripe raga sing diarani sukma kuwi mau. Mangane uripe raga jenenge sukma ya Le. Jenenge raga ruwe sik goro. Conto mangan pelemi padahal legi. ngonjak tam, tente kan iki kancane ya kesut. Karepe ben aja njaluk kan ngono to. Wis ora cocok goro-goro. Contone dibel, bojone kok nggek ndi Mas, nggek kene. Ya goro kuwi. <laughs> Anggele. <laughs> ah, Gane sapa sing wis netut ni rasa jati bisa dikatakan urip jati kan mboten asal goro. Lha ya sing ora mulai sapa lek sampean tekok Mbah napa mboten asal goro? Sing ora ngmulai sapa? Ora ngmulai sapa. Oh umpamane cara resiku mbok tanggung dhewe. Gusti nah, Allah. Mangane sak mbok go nyandi enak to. Nggih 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 nggih. jati kusuma tak tinggalin ngene iki lho ya. ini yani perlu jane di, di print ngono sampean iki pelajaran. Nggih, yeah, yeah, yeah. ajaran Bung Karno. Nggih. Yeah. disimak. Hmm. Lah lek sahada kan jelas ya. Amiwiti shahadat panetepan utawa ageman jawabane rogo. Kuwi kesajian to judulhe. Kang jumeneng rohilabi sukma. Kangono telenging ati urip. Wewayangane roh mukamat lakune ing rasa. terus kang dadi lajering urip kang uripi kang wujud sampurna ana Allah kang wujud aku kowe iki mau mangkane menungsa sing dilairne nang alam rame wahing siki wong sing sik salah lek wis ora salah ora lahir kembali ke buakbar hmm, Berarti piyang saged diwastani bersaksi niku nek pun saged ningali piyambak lo, Pak. Heh, saiki lek dingkel-ngkelan ya shahadat. Heeh. dulur-dulur kuwi ya. Iya, nggih, nggih. Kuwi nang pengadilan ya, Le. Uh Heeh. Kuwi lek like, katanya kira-kira kon -kira balik, enggak? Bali, Mas. Ba. Wong katanya o. saksi lho kan dia. Harus tahu to. Lah lek sing lek iki kesaksiane Mbahno, oh iki ragane kan wis jelas to. Oh, nggih, nggih, nggih. Wis dilogikakne ae. Niku digamblangke maleh, Mbah. Po penting niku soal e. Lho, sahadat panetepan atagama wae lho. Heeh. kali sukma wae lho. Lah cara ole-olane ya raga. Ole-olane ya bangga iki wujud. Dadi digambarne nang kono-kono. Anane raga anane sukma nggene iki. Iya dadi Allah wujud. Oh, nggih, nggih. Makane kuwi kan raga, sukma, urip lakune ng rasa. Lajering urip kang nguripi. Dadi kabeh kayak gini. Lha kuwi ana akeh kune to, sak karepku. dalamku, ku besar ya. Nah, oh, makanya jawabannya di ujung jempolan kaki sampai tangan. Heh lek tak kuwi jawabane 20 ki lek tak tekoki wis entek iki. Di Teke sapa tekku? Ku, ku kabeh tekku sampai 20. <tosulutra> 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 lah kuwi penting iki lho. Kuwi dhuwur kesaktiane. Ya Gebyarno iki lho ajarané Bung Karno. Tapi Mas iki di mana-mana YouTube suarane ya iki. Oh, Mas. Heeh. Ya. Nah. Sampeyan paham? Nah, Lha aku yo ya, yo ya melajari memadukan, tapi kok ora ngene sing podo, kok duwa wemen niate roh apa ora, tapi yo gak nyalane. Okay, proses lah. nonton. Proses. Lha uh. lek Mbahno kan ngetol e. Ya. Ngetol iki, Mbah. Heeh. Ben ampret list lewat jalan tol. Nggih. Okay. Tunggulah nanti tempat mau pengalas perwar mas. Yeah. <tuh> Tung dia pitung tuh melampa. Hmm. Tenalas perwar itu enten apa nih tuh hmm. mbak? Kok suwakral nanti tinggal lebar? Ya ini nih. Jadi ini sing ini tembung perwo kan cara fenomena alami nangka kapurwan uh -huh. ya. Hmm. Jadi kan sing di gula, ini sing digulai ini perwani diwili. Mangkane Mbah Nong nalika ngetutne tuntunané Kiai Sepuh, okay. Kong nggih. Kanggone nang Alas Purwo anggir nang langgare utawa mejite nggèk kono kuwi ditolak le. Le, kowe wis ora kene, nggèk kene iki ora enak sekolamu kan ngono kan? Hmm. Terusno lek like nang Alas Purwo golekana kapurwanmu le. Lah kuwi engko like nang Kapurwan kuwi mau cetuk sing diarani Masjid Agung. Ngono ya. Lha kowe lelek isom bukak lawangi masjid agung kui mau, kak bahmu ngek kono kabeh. Ngek kono, kan wunuh. Ya, bahasa kereni Mbah Non di sini, si ngedut nih, tuntunan nih kiai sepoh kan diharani musafir, ini, kereni kan wunuh. Yeah. Tapi temennya akeh. Okay. Lha tapi si Cik harus pendapati, kanca konco sing bareng Mbah Non, yeah. belajar menep ya nganti diterap mewang saiki. kan golek masjid bayangane ada gambar masjid di depannya golek masjid sing asline ora cethuk nganti diwujune masjid iku dianggep omahe oh Gusti Allah kan ngono kan Lha lek Mbah Nongga Masjid Agung yang di Telenging Kolbu Oh hmm. berarti mangkane lek iso mbukak lawange Masjid Agung Ka'bahmu nggih kono kabeh di situ Rasuline nabine waline Rasul iki lek nang aku kuwi soros mikir sing rono-rono, rasa -rono, jatine awake dewe. Kuwi kan nek sing diarani rasul. Sing saged nuntun hmm. hmm. Ya aku kowe kedunuan rasul, juga kedunuan Muhammad lho. Hmm. Makane roh ilafi kang kan, ana telenging ati, wewayange roh Muhammad kang dadi deteke urip. Oh. Manungsa sak donyo, tanpa roh Muhammad enggak ada hidup. itu beda ya sama Muhammad yang dia oh lain kayak Muhammad Nabi mbak lah terus cara nih buka wow pintu nih masjid agung utawi lawang Ka'bah nih wow pripun mbak ganti laku tetap oke laku di genre nih maksudnya laku kok maksudnya laku tirakat utawi laku enggang manfaati migunani tidak melian mbak Iyo saiki ngene lho kaya Mbahno ki sak dene dianggep mangkane lek nganti Mbahno ki diomone dukun iki paling sengit banget. <laughs> Tapi wis dianggap dukun wong rene ki sing pengen dadi pejabat, wong lara, wong bingung kan rene. Yeah. Tapi saranane aku ora dadak rono-rono tak, rono, rono, tak jikone banyu karepe piye omong lara tak jikone banyu iki ombenen saurunge ngombe Mbahno kudu krungu lek like sing loro aku njaluk waras, dadine aku kudu krungu. Oh. Terus digombe, waras. <kuh> ngono kuwi <mau. kuh> <kuh> dukun kan duwe suwu. Ah yeah. suwu susus susus ngono. Dongo iki ra enak sing Dongo <kuh> iki kaji, ustad, dukun kaya Mbahno ndak ada yang mandil. Leksa anda ini dunga sing tak omol nganti mandi, kira-kira dunga ini ki rane wong mati, rane wong larat. Wih, di mana tempatnya lho? Nyewon di dunga sing loro di mari, lek like dunga ini mari, rane wong mati. Lho, masuk akal enggak ini? Hmm. Sing mandi dunga ini, dengan ajalnya sampai terbuka lawang-lawang ini, lawang meja tagung ini, perjalanannya pasrah, payudini wis meneng sing ditutni mlebu mentune nafas iki ngakoni ya. Allah. Iye kan ngono to. Artine kan selampah kados meleh, kados ngelih. Ngoten niku kan niku tasik latihan. Latihan nah, kan unen-unene kan ngene ya Le. Dadine Mbah-mbah buyut dhisik kan kanggon lakon ngurangi dahar lawan guling uh, kan ngono to. Nggih. lek Mbahno lakonono lek iso nglakoni kaya Mbahno kuwi mau piye Mbah lakune nglakoni mangan enak turu penak kuwi lakone Mbahno tapi disalahkaprahne heeh karo dulur-dulur kuwi mau mangane nang warung sate turune nang dhuwur kasur lho sejele lah mangane enak turu penake Mbahno lek urung luwe tenan urung mangan lek urung ngantuk ya turu ambruk nang grenggerengan Yang melebih teko kasur kuwi sing wis tak nyatakne. Nggih <tuh> bisa dibuktikan wae saiki. <tuh> ayo 1 2 telu papat, Patang dina ayo tunggona Mbahno sing nunggoni gentenan. Mbahno ora tak mangan ritek. Tapi aja ngomong Mbahno ora mangan. Mangan sing tak pangan opo? Radoi, sarining sak durung mati, dadi dad makanan. Itu, itu doangnya, itu kan. <laughs> Emangkanya petang dina aku orang modar. Saksi urip, gole ono warung gitu, ono. Bahasanya banyak wangi. Yo, tenang. Ya. Jadi <laughs> ini kuduleng-kuduleng, nanti aku omong ke gara, mbak nyataknya aku kejingan. <laughs> <laughs> Mangan. Berarti... Hidup harus makan. <laughs> yeah, tapi kan, Tapi kan ini mbak, kan banyak orang yang salah, salah penerapan. Jadi laku tirakat itu menjadi tujuan pengen, pengen apa tuh namanya, pengen terbuka hijab. Berarti pengen ketemu yang sejati. Pokok ini buatan tirakat, buatan sakit. Tapi nggak versi male. Meskipun wit tirakat atau sampai wetangem kempes misalnya, apa kene lakumu gak iso sabar gak iso pasrah Ije jengki sregei karo wong percuma sia-sia niku sing leres sing bendi saiki kuncine cuma siji sapa so, oh, sing nang jalur kuwi sing penting iso gawe ilmu Gusti yang tertinggi apa mbah ilmu Gusti tertinggi jawaban mbah no ikhlas ikhlas yo cuma itu tok perjalanan lek like, ora ikhlas yo gak iso cetukne Dine ora sing neko-neko. Hmm. ilmu Gusti yang tertinggi sedunia. Berarti kan tirakat itu kan dalam rangka latihan untuk menuju aplikasi ikhlas wae. Iya. Lah lek pasrah ya omong aku pasrah tapi urung ikhlas. Ku wis sik ngapusi. Urung jowo antarané lahiré karo batiné. Kan ya ngono. Nggih nggih nggih. Cuwetha mbak niki wae. Ya sembo tiga monggo ora ya monggo. monggo. Mangane Mbahno ki lek sing takon trecel jawabane trecel. Nggih, okay, Kan iki kan gak karangan to le Maksudku ya ngene iki. Dadine hmm. aja komeng. Dari jarak jauh. Hmm. Bisa dibuktikan. Loh ganti enak ngene lho Le. Duh, Mbahno itu kalau bicara kan tanpa berpikir. Yo le wong loro ae ngene. Ngelelek maca buku ayat iki, bab iki ngunangene sik nyimak kan ngono ya, Dik. Nggih. Mbak, sik sak niki rupane dados napa? Perbinjangane dulur-dulur tepu di pundi Sami-sami sowet daya ngentosi Satrio piningit. Kersane nek satriya piningit pun medal niku Nusantara niku adil makmur. Lah niku pripun kok sami-sami ngentosi sowet daya? Jani Sing diarani satrio finingun Ini kan suara samun yeah. Jadi lah like toko paparanin Bahno dan ini Sing wis menungso Sing wis wani Memperjalankan benar Itu bisa dikatakan Satrio finingun